aja padha nelonso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tentrem ayo nyambut gawe karo seneng pasti ulat aja peteng nek dikongkon ya sing la opo kanca ati kerep loro ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. ayo senam dipimpin gerakane manut kowe Ayo semuanya. Tangan kiri. Ayo terus. Tenang nih Mas Fix. Remuk. ayo Padha nelongso jamane jaman rekoso urip pancen angel kudune ra usah ngomel ati kudu tantrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng ora Mas. nek dikongkon ya sing ayem yo Lah opo to kanca ati kerep loro ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata. wait yen gogrok masih Ra apa-apa, Mas. brol ke Mbak Damara Joko nelongso jamane jaman rekoso Rekoso tenan. urip pancen angel kudune ra usah ngomel Ati kudu tentrem nyambut gawe karo seneng ulat aja peteng nek dikongkon ya sing ayem lah opo to kanca ati kerep loro ra gelem rekoso budidaya pancen kabeh padha pengen urip mulya wiwitan rekoso pancen nyata Oke, salam sehat untuk kita semua. Terima kasih Bapak-bapak, Ibu-ibu. sehat dan bahagia selalu. Oke, terima kasih. Saat ini sampun jam 3 monggo kita Sesi. sahur. Hoi. Bubar.